Kaliuran kono kono. Ya,
Mengenai orang yang kelong, orang so nyekal kutuk barang lho. Oh, oh. Nek nyekal bedek, hati-hati. Kayak gua mau dibukat. Wah! Hei! Orang yang kelong kali! Banyune bening banget deh. Wedan. Sik! Orang ini kedong jeruk ini. Awas, wah! Kita ada gambare, gambarmu kuwi. Wo sing lor dhewe malah gambar munyuk e. Kuwi lho dhewe. Wah, edan. Gambare munyuk perot. Awang kuwi ayang-ayange dhewe kok. Eh, kowe jangan jengkang sik. Buat ngopo? Tak perlu dhewe. Sombong sing dipangan ora ana kok arep ditokke. Oh ala wong kaliren iki kok. Iki melemu isine angin trigis. Ya nyemplung ya nyemplung. Ose nyemplung ya alon-alon. Wong jenenge golek iwak iki kecekel iwake ning aja buket bangune. Kuwi pepat. Ketua. Ketua iki kok nesu. Kadang-kadang nang kowe ribas-ribis ora apa-apa. Iki sak durunge dicemplungi, digoleki, digokoki wae, atak go adus dhisik. Wes. Nek dheke adus diadani iso wae. Apa? Ha iki dangkale mesti kaya jenuh dhek. Lainnya banter banyune, wah pun dia nyemplung di kuih kena ditembangnya popok beruk keli kuih. Eh sini apa tadi? Ini banyune miliran atau? Eh awas, awas! Eh cinteng udah dua-dua sampai suai kena. Konsisten iki kowe. Piye? Klambine jarike teh celek kenting sak kempole ya teh celek. Iki jenenge kempol ngebel becak. Teng klimping. Dan tua goblok. Awak kali ini aku ni rono kok. Thank you.
kalah kidul. Manusia tanpa berdarah.
Ngomongane dhuwur banget ning ra cetha lho kuwi malah. Arepe piye lho? Sendiruan adalah darah. Darah manusia adalah sendiruan. Ngomong apa to ora ngerti aku. Iki sadeke mau bar mangan kerupuk kokean mendem kerupuk wong ya. Boleh, Pak. Wis aku sing ngobah-obah ngene. Ono sing ngobah-obah. Sing ndi ono? Jagane pang ngene. Yo. Ini, Bode. Apa ini? Ya. Nah, aku sasare di kowe. Wah, nek cincin iki wis ya. Lah jareku teles ora duwe liyane. Ya nek ngene cepet. Liwat kene malah kepleset tiba kowe. Kene ngarep kene, tak jaganan sing duwe gedhe ning. Hei. Nek kene boten mesti sambut ta. Ya bener. Wah. Dek. Tepanan. Kok, pokoknya
Nganggu kowe to. Aku wis ora apa-apa. Ora nganggu apa-apa saiki. Iki ampuh iki pokok iki. Ampuh. Dijual payu larang. Oh, payu larang kanggo iki nek dicukupke wong iki dadi raket tok. Oh, aku ngerti riwayate pokok wewe. Piye? Wewe kae nek bayar, bayine nek ora tau ketok. Mergo ditutupi iki. Hei, ini nih, gue bilang itu. Orang itu. Eh, oh. Orang saya kira tahu. Oh, ah. Wongnya bejane dewe-dewe. Dewe-dewe. Ini gue cak loro. Oh. Dan gue ini melebu mal. Wah, apa-apa cukup. Nek perlu pelayannya cukup sisa. Nah, kawan juga ke barang-barang. Apa sih itu kawan itu? Eh. Yuk, mulai yuk. Eh, wani balik penrungnya dulu. Macam-macam tak halat ning kene kowe. Berarti kowe iki yo ceramah tenan. Lah nek wong kaya ngene tok halat iki yo sik ora kaya ngopo. Apa? Apa ora? Ora apa-apa mung kantong. Ora jage muring kuwi. Patang dina ora mangan kuping aku. Minta pangan natos. Apa? Kuping manci. Cakelan kumunda kok ping kuping manci. Apa wae ngene iki? Ora sanggup sih nak foto. Eh, mendung tenan. Apa lu? Berene. Lu kok apa foto? Dibuhi liyane apa? Soale iki engko bakale entuk luwes saka iwak. Jajak. Karo apa meneh kok njajal? Jajake. Sakarmu. Iki kok bose. Kok bose. Kok ben ngerti, kasihate iki ben ngerti ya. Oh. Nek palsu barang, balekke timbang kuwi iwake dadi dekku. Mar, marwa to? Nek palsu barang, balekke timbang kuwi iwake dadi dekku. Mar, marwa to? Mar! Mar, apa?
ping kaya omonganmu wae. Iwak kae kabeh nggo aku karo Digro. Ya. Kowe sagon jajake. Sak karepmu. Ku nek kena nggo nyolong aku bagi lho. Wis tenang. Wis mesti. Ah, janji nek nyolong aku. Ora ya. Ora usah nek melu dicolongan ora sagoh. Dosane tak tanggunge. Nek colongan aku moh. Nek kowe nyopet apa ngutil malah aku nek ana sithik-sithik. Pokoknya kue tak jajake arep milih panganan ngendi. Oh, tenan. Wani. Njurku nek mau bayar kanggo apa? Ora usah bayar. Nek engko kowe njukuk kabeh pilung aku. Mar bar foto kowe nang ndi, Mar? Asli berarti kuwi. Asli. Kowe ana bakul apa wae? Aja metu tekan. Kowe ra ketok aku. Ora ketok lho kowe. Ninggal kene. Ora ana lho awakmu mau. Ora ana lho. Malah HP lho. Iya. Nek ketok semene sing ketok ngisor rene HP. Wis, pokoke dadi nek ana bakul liwat terus tuku kowe sing jajake. Aku sing mbayari. Sip. Ini tidak ada yang ini.
Buyung. Kok putih Buyung? Acara tak embaknya si Jin. Lagi. Yang dititip ke kula. Mari kita tunggu buat ini. Oh, oke. Nek kabeh entuk. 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 Ini Mbak. Sapaku le mawon nggih. Nggih, mangregani larang mboten masalah, kula tanggung jawab sebab sing bayari niko. Mario Woto niku. Mario niku bojo kula jare sampeyan. Niki kabeh. Kabeh, kabeh sak niku sampeyan. Wah, tenang mawon. Iki ditok pira ngono. Oh, ditok iki. Nek perlu sak gelane iki jalu iki sak. Nek duwe pomaan sak pomaan sampeyan lo gawane. Eh, aku lan iki yo nguruke ning ngekos e, Mas. Niki sak cepinge niki. Kira-kira saya lupa kok, Mingan. Sirang. Saya lupa. Wih, dipikir tenang, loh. Puas, Mbak. Mulai ini, ini yang kertak iseni, apa? Apa ke jenisnya, dagang aku, sego. Ini tak tak sembah-sembah, saya pun tak tahu. Mulai ngelarang. Sirang. Potong pajak. Wes. Di pek kali. Ping dibayar. Aku sing nanggung jawab. Tenan. Aja nganti ora tak bayar. Sik pas kok. Niko sing tau jawab niko. Oh, ngaten nggih. Pun nggih seksine wong loro niki sing bayari niko. Sak yuta lho, Mas. Alah, 7 yuta dine. Bayar. Wah, wow, aku mleket. Niku ora ketok. Sing ana sapa? Apa priwet ora ya mesti ketok. Dadak
pian kula golek. Aja ora. Kudu dibayar saiki jareku wong sugih. Ayo, aja ngapusi kowe. Aduh. Kecepet level mak tekit. Aduh goyang-goyang eh. Ora goyang-goyang kok badhe wae kok. Gini kula nyuwun ngapunten iki. Asa ora nyuwun ngapunten ora nyuwun-nyuwunan tak goleki dhuwit iki. Ora usah sayuta ya sayuta. Wah kula milih bayar aku sayuta apa milih nyawamu melayang. Sadis banget sampe. Oh sadis aku. Aku tenang ora duwe direwangi kaya ngene iki ya tenang wae le. Apa rumangsane? Apa wong ora duwe duwe harga diri tak kandhani. Nggih sampeyan ten iki nggih. Terus tak nggo
apa kuwi dhek nggone aku nang Cituk Marwoto. Ana bakul liwat dhek tak kei wah karo tak kon jajan sak enteke. Sing ngoncai do aku Susilo. Aku pengin den titik. Muni papa wewe kok. Oh, wewe ne wewe sapa? Ah, barang iki kok papa wewe kok kirian karuan wewe. Rasa dirampungke ning mburi panggung.